ora ana ucap ujug sing pantes tak lairake mung kajaba njuk syukur ana ngasane Gusti Dat ingkang Marwingdat. Dene aku bengi iki sak rombongan puspita larajangkep lakon sowan ana ing dusun Palaboga, dusun Gombyong, desa Palaboga, kecamatan Getasan. Wah, ngono ya, Mak. Iki para warga ing Palaboga ngenekke tasakuran dalam rangka apa, Mak? Ngene ya, Nduk. Iki para warga ing Palaboga lumantar bapak panitia lan warga Palaboga sak kiwa tengene Gombyong sak kiwa tengene dalam rangka merti dusun utawa bersih desa. Wah, ngono ya, Mak. Iki ngenekke tasakuran bersih desa para warga ing dusun Palaboga lan Gombyong. Wah, ngono ya, Mak. Iki mau manut pengendikane Bapak Ngadus le mengeti bersih dusun wis 427. Wah, wis tuwa banget ya, Mak. Ditepungake nduk parang ngono urut sing saka tengene dalange. Bayang. Dicekel mike. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu, Pak. Paring asma sapa, Nduk? Ndherek pitepangan nami kula Retno Dewi. Retno Dewi. Taksih sekolah Tasih. wonten Wonten isi Surakarta. isi Surakarta. Semester pinten? Semester 3, Pak. Jurusan apa? Jurusan Karawitan. Karawitan semester 3. Nggih. Yo tak donga-donge sekore lancar. Amin. Fokus neng kuliah. Nggih. Sing ana kiwane. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu, Mak Cangik, Mak Limbo. Nggih. Paring asma sapa, Nduk? Nderek tepang Gladiwana nami kula Krisna Dharma Santi harum mewangi sepanjang hari. Krisna Damayanti. Wah, jeneng kok dawa men. Sugeng dalu, Bu. Wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih, wilujeng dalu ki. Nderek. Paring asma sinten? Nggih, nderek pitepangan kula Anggun Maisina. Anggun Maisina. Putri. Anggun Maisina Putri. Nggih. Pidalem saking Kula saking Tulungagung, Jawa Timur. Tulungagung Jawa Timur. Neng kiwane genten. Paring asma sinten, Nduk? Nggih, nderek tepang nami kula Kaesi Wulan. Kaeksi Wulan pidalem Saking Baruan. Baruan. Kabupaten Semarang. Nggih, Kecamatan Tengaran nggih. Nggih. Sebelah genten. Sugeng dalu, Bu. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbo, Mbak Ica. Bulang tepung lah diwanuh warga Nggih. Palaboga mriki. Kula Atik saking Kerangkeng Getasan. Oh, Mbak Atik saking Krangkeng Getasan, Kabupaten Semarang, putra daerah Kecamatan Getasan. Terus Pak Dalang. Matur sembah nuwun. Nek sing kiwa dhewe kira sah ditepungke. Ya ditepungke kuwi Mbak Ari Mardikaningsih. Kuwi bojoku awit taun 9697 ya kuwi. Ya mung siji kuwi ora kok siji A, siji B, siji C ki ora. Aku saya tuwa karo bojoku saya mesra kok. Rene yo sayang aku. Pak, bedakku gencling telas, Pak. Tak pundhutke. Nah, ya aku karo bojoku saya gemati kuwi Mbak Ari Mardikaningsih. Tasih menika bintang tamu ingkang mijil saking Ladan Sragen. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Mbak Ika. Inggih, wilujeng dalu Biung Mbak Yulimbo. Pripun kabare? Pangestunipun sae kemawon. Sehat nggih. Pangestunipun sehat. Dengan pripun Ki Subal? Kok Ki Subal iki piye? Ah Suyadi Balowo iki. Critanku ngeten. Dadi karapi balo nalika kula sekolah wonten Solo niku rambutku rak gondrong. Nah, Kula nggih. iki karapi balawa mula kanca-kanca kula sing teng Solo niku ndang kula mesti balawa ngoten. Oh ngaten. Nggih. Dadi rambute rewo-rewo ngeten. Nggih riyen gondrong angger senen arep upacara niku kula ora mangkat baru upacara mangkat meneh menek pager mlebu. Oh, alah Cerita senengane elek kok menek diceritake. pager. Nek ning omah menek apa? Ya menek sembarang. Nduk, iki ngiras-ngirus atur panglipur marang para warga agung Palaboga. Gandeng iki keperluane bersih desa. Mula sadurunge ngaturke lagu sing liya-liyane diaturke dhisik. Lagune lancaran bersih desa. Wah, ngono ya, Mak. Diaturke lancaran bersih desa. Ayo, Cok.
Buh lawan keperluane para warga agung ing dusun Palabuga kene, Nduk. Iki wis tak aturke lancaran bersih desa. Wong. Umurku ki wis setengah abad, Nduk. Mula awake dhewe sak properane iki kudu sing sregep olahraga, manut kadipasane dhewe-dhewe. Wong ngono ya, Mam. Hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan ilmu akan menjadi mudah, hidup dengan seni akan menjadi indah, hidup dengan olahraga akan gairah. Wah, ngono ya, Mang. Mula nduk gandeng iki bengi iki nyowanake utawa ngrawake dagelan karo bintang tamu. Oh iya. Iki Mas Mantri Bagong gen ngadeg dhisik ditanjakke. Wah, halo, selamat malam Mas Bagong. Anjing wilujeng dalu Ki Suyadi Muda Carita. Pripun kabare sehat nggih? Kawilujengan karahayon pinaringan sehat bagas kewarasan Mas Yadi. Panjenengan donga papuji syukur kut katur masyarakat Palabuga bibaripun ringgit pacucul kalian Mas Suyadi Muda Carita ingkang tuhu minul ing jagat raya. Tak apik-apik lho iki. Ya apik-apik sing genah sing cetha. Donga panyune para warga agung ing Palabuga kene kok. Ya mugi ka keluarga masyarakat bibaripun acara pinanggih kawilujengan cinakena kabagyan kamulyan rejeki kathah ingkang barokah. Amin. Masyarakat Palabuga adoh saking lelara. Amin. Adoh saking rekoso. Amin. Adoh saking perkara. Amin. Adoh saking sulaya mugi antuka bagya mulya. Amin. Masyarakat Palabuga tambah dina tambah bagya mulya, tambah minggu mangke rahayu. Tambah sasi mugi gampang rejeki, tambah tahun uripe saya rukun, tambah anak uripe saya kepenak. Masyarakat Palabuga tambah sugih sedulure. Amin. Sugih bondo donyane. Duit receh dadi akeh, duit sak lembar dadi sak miliar, duit sing wis nglumpuk ora gampang kejupuk. Duit sing rung ana mugi enggal-enggal teka. Amin. Amin Allahumma. Amin. Yo seneng kok Mas. Gedhot. Nggih, matur sembah nuwun Gong bengi iki sowan panjenengan kula sak rombongan Puspita Laras. Inggih Puspita Laras menika kawilujengan kasehatan katur sedaya paguyuban panjenengan. Nggih, iki Gong bintang tamune go dagelan utawa bintang tamu sing lagi viral. Palah kau getuget menika sampun kondang kalau wonten ing YouTube metu TV ya tahu. Kene nduk kau getuget kepareng jengkar sawetawis. Sugeng dalu. Mbak Ika. Dalem inggih. Sowan wonten ing dusun Palabuga, Desa Palabuga. Inggih Biyung, Mbak Yulimpo. Sing dianti-anti tetep bintang tamu. Pangestunipun nggih Biyung. Nggih, Mbak Ika. Kula enggal entuk napa niku? Jodoh. Katungake entuk jodoh talining katresnan sing cocok karo atimu. Ya, paling ora ya ngene lek ya. Iya. Nah, paling ora ki ngono. Sing tukang gender. Oh ngono. Sababe apa? Ngapa? Saben dina ben iso lungguh jejer. Kuwi tukang gender. Iya. Ah. Nek liyane Sing ngempul. ngempul Saben dina aku iso kumpul. oh, kumpul tur karo ditutul. Sing ditutul apa? Maksudnya anu pupuran yo karo tutul, gen karo macak yo perawatan penting to kuwi. Iya, tak kira sing munul-munul. Nggih. Iki enek sing ngersake podang kuning kang nyegar kedah panjenengan. Apik. Lan iki kudu diutamake Mbak Eka kudu kon ngendang. Podang kuning. Ning podang kuning urung ngendang sik gen nyekar sik. Pangajap podang kuning kuwi ndang entuk manuk ngono. Nah, Senadyan wujud temong paksi Lho tak kenalke karo Pak Wahono. yaine MC kondang suarane jos. nggih. Toprak ya oke, nge-MC ya apa-apa iso. Waswenggan kula Manuk kuwi podang kuning iki nek rega 50 tekane 100. Lho iya Kuwi urung ngoceh. urung ngoceh. Terus Ya paling ngombyokan. Nek mure batu sak yuta urung ngoceh. urung ngoceh. Nek tego 3 yuta 4 yuta wis ngoceh wis wah ganyar lah. Piye lek ngoceh? Cet cuacar. Oh, sing kowe sing nyetel tengahmu nang nganggo kuwi piye karepmu? Kan ngeriwek rada alon. Wah, iya
wis sore-sore mbok setel kae. Iya. Ning pondokan. Ika. Nah, ngono kuwi ngocehe. Atik gambare wong fitness. Golek isi podang. Nek ora mendem dikira mendem, wong waras dikira wong mendem dikira waras, mlaku judeg. Ayo. Lali aku aja omong ae. Golek isi podang pito. Kayak kaya toprak-toprak. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa beleni neh ampune kucing dengan dadi Ya umume wae. tombo Dawuhipun sinten menika Pak Dalang? Oh iya podang kuning iki ngrasira nuwun pamundha tuku Mas Damar Sasongko sing saka Karanggedhe. Yo, podang kuning. esuk awan ning omah wis ora rasan golek sing tak sayang monggo midaran konku golek ora krasa esuk awan nganti bengi Piye, Nduk? Ireng ebobong Awas. Hei, hei.
ireng bebobongan ora men Pala boga kagungan hajat pancen kabeh wis dadi niat tungdet biaya pira wae diangkat ngenekke panglipur tamu masyarakat ngono-ngono ngendikane Pak Rujino Pak Kadus yo Menyang Solo kok tuku tahu pala bogo slamet amin amin ya Allah matur Pala bogo mugi slamet rahayu Amin. tinebih syukur sakit Niki badhe jula-juli niki. tinebih tolakan bilahi Nggih, Mbak. ben ucal siada ngajinaken bagya mulya kang pinanggih Kyai kok multi talent kaya ngene. Pala boga masyarakat obah polah kudu sarwa ngarah-arah Amin. istiqomah sarana ibadah ngilmu agama wajib biasa mugi wong sak omah kebak ing barokah Amin ya rabbal alamin. masyarakat Pala boga mugi tinebena pangguna pangrencana celak kanugrahan ingkang agung ayam tentrem bagya mulya lah iki mun nek tarakur bablas ki jula-juli kok malah ki pidato iki donga oh tok donga mun donga arep parian nggon jula-juli Tak kuwi kira arek kidungan ki Mas. ha iya Terus bablas ndangdute apa piye ngono. iki donga tok iki mau Nendu ngothek dadak aku nunu barang. kok muwe Kok iso wis Surabaya diaturke masyarakat Pala Boga kene. Iki Pak Rujino, Pak Priya, tuwin Bapak anu sok iman ugi Pak Kadus, tuwin Pak Ngadri. Awake dhewe ning pondokanmu daleme Pak Ngadri kan. Kira anu purunanipun Pak Kadus. Pak Ngadri mau ketua BPD. Pak Ketua BPD. Pala Boga kene. Pak Kadus nyuwun izin kula ngendang nggih. nggih Nggih, pangestunipun. Nggih, matur nuwun Pak Kadus. lah kok ngopo di Pak matur nuwun maksudnya piye Nempun diparingi ya paringi napa pangestu. oh tarak kuwi sak liyane kuwi kok wis matur nuwun Pak Kadus Saliyane ya gelem. mangga Luwe becik mantenan tindang kepisahan rendang sresta maring wangi samudana marang kula warga rawalan praputra lewat kinjanging atipta rasane atiku
matur nuwun kendhange kauget-uget. Seniwati multi talenta ngene iki. Yo. Yo. Mugi tanpa gelotan kujiwa. Hei ha! Asik. Hei! Hei! Ayo joget sing apik. Nangis sajro
Aja lali pawalengku Matur nuwun adik-adik. Yo diaturke lagune Seraginan Loro Ati Loro. Yo. Original sing saka Seragen iki. Oh. Asik. Adem menjoka ibu. Nah, asik jogete DEK ketuket. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki gone tresna. Ning tekane sliramu larani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Wis milya sayang aku apa dheweke. Wis milya dadi bojoku apa bojone. Pola bali mung gawe kelaning rasa. Rasa tresna sliramu ra bisa njaga. Wis milya dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe laraning tresna. Rasa tresna sliramu ora bisa njaga. Tak sesuwun mugi enggal paringa eling. Eling marang keluarga tansah nyanding. Ayem tentrem pangajap rina lan wengi. Bola bali mbok aja nglarani ati. Wis pito laras. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki gone tresna. Ning tekane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Nyandeng dheweke andung tresna ngumbar nafsune
lali aku lali aku yen do nyandek wanita hei hei yo wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone pola bali mung kawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milio tresnaku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone pola bali rasa tresno sliramu ra bisa njogo tak sesuwun mugi enggal paringa eling marang keluarga tansah nyanding ayem tentrem pangajap rina lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati